Assalamualaikum cah. Kali iki Mimin pengen tilek kuliner ning Madiun neh cah. Tepate ning Jalan Mejen Sungkono Kota Madiun iki ana penyetan enak cah, jenenge panyetan dan sambelan abang ijo. Ning kene pilihan lauke akeh cah, sak senengmu pengen opo ana ayam, ati, terus ana usus, ana kulit, ana brutu, udang, lele, tempe, wis pokoke kari milih seleramu cah. Regane ya murah, sak porsine sekitar 12.000. Nah, ning kene sing gare Mimin seneng ki sambele cah. Sambele ana telung macem, ana terasi, bawang karo sambel ijo. Sing jelas ki ya cah rasane enak kabeh, pedese pas gawe ketagihan. Nah, regane iki cah murah to dan awakmu ya iso milih digoreng garing apa setengah garing. Wis gak usah kesuwen cah, ndang langsung gas dijajal moro ning penyetan abang ijo sing ana ning Jalan Mejen Sungkono Madiun.